Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku kabeh sing ayu-ayu, sing bagus-bagus. Sik. Urung ketok kabeh ya iki kok. Sik tak tampil ke sik. Jam sik. Lah, nah. Wilujeng pinanggih malih kalian Pak Iksan basa Jawi. Sakmenika zamane daring ya, dadi lagi heboh virus corona. Terus saiki pelajarane pindah ning online kabeh. Lah saiki piye carane menehi materi lewat online. Nah, ing dina iki Pak Iksan ameh mbabar wacana eksposisi. Wacana eksposisi iki ana ing bab ingkang kaping sekawan. Dados mangke panjenengan sedaya kedah mbikak buku LKS kaca 3.8 ya, 38 ya. Aja lali dibuka sik LKS sik ya. Oke, tak pause sik 1 2 3. Play meneh. Mesti wis dibuka LKS to. Oke, saiki langsung wae. Iki ndak ganggu pandangan ya. Pak Iksan tak perkecil sih, tak kayak pojokan sih, pojokan kayak dode. Wah, wis aman ya Pak Iksan ning kene wae. Saiki tak buka ke bab 4 wacana eksposisi. Nah, kuwi ning kene jelas ya. Sik gedhen sithik, cilik neh. Lah, apa sing jenenge wacana eksposisi kuwi apa? Lah, wacana eksposisi ku wacana kang dibeberke kanthi analisa proses nganggo cara narasi. Ya, jadi wacana eksposisi kuwi asline iki berkaitan dengan sesuatu tutorial lho, Cah. Dadi hubungane karo proses tapi diceritake kanthi narasi. Narasi iki kaya cerita berurutan. Nah, nek dengan bahasa Indonesia kayak mengenal paragraf narasi, kuwi pasti di situ titik tumpunya adalah alur gitu loh. Jadi urut-urutan. Nah, narasi kang mengkono mau diarani narasi ekspositoris utawa narasi teknis awet ancas kang tinuju titise katerangan ngenani sawijining kedadian kang dibeberake. Nah, jadi emang eksposisi itu membeberkan. Bedanya karo paragraf deskripsi kuwi menggambarkan. Ini argumentasi itu panemu atau gagas pendapat gitu ya. Jadi ana argumentasi, ana eksposisi, ana deskripsi. Oke banget paragraf ini macam-macam bentuk ya. Ana persuasi juga sing dienggo iklan membujuk orang. Nah, saiki dilanjutke ya. Nah, saiki sing paragraf 3. Wacana eksposisi adate digunakake kanggo mbabarake pangerten utawa ilmu, definisi, terus lakuning sawijining kegiatan, metode, cara, lan proses dumadine sawijining kadadean. Dadi eksposisi iki jane ya tidak melulu tentang sebuah proses urutan ngono ya. Nah, jadi ana sing berupa eksposisi definisi pengertian ya ono ya ta. Ana sing lakuning sawijining kegiatan ya ki mau bisa tutorial juga bisa. Terus ana sing metode utawa cara. Contohnya apa Pak? Misalnya ini. Carane nggawe sego goreng. Nah, ingkang sepisan yaiku bahan-bahan sing disiapake yaiku bawang brambang, uyah, gula. Terus langkah-langkahe apa sepisan yaiku nggongso bumbu. Bawang brambang, uyah digongso karo ndok. Bar iku terus dicemplungake apa jenenge segane. Nah, itu namanya terus sampai disajikan sampai wis diwenehke ing meja. Dadi itu namanya paragraf eksposisi urut-urutan ya. Tapi iki mau ya, eksposisi iki ora kabeh tentang urut-urutan. Dadi ana sing tentang definisi, tentang apa pengertian, terus juga kuwi engko kabeh ngenani dari berbagai macam sudut pandang karena sing jenenge mbeberke iku ya
membeberkan ya, menjelentrehake. Paham ya? Nah, engko nek contone ya ning LKS. Wis saiki kang kudu digatekake nalika nulis eksposisi yaiku bab utawa perkara kang arep ditulis ing eksposisi kudu dimangerteni lan dipahami. Nah, ya ta? Jadi yang pertama adalah teks eksposisi itu kudu dipangerteni ya. Jadi kudu di ngerteni sih nek meh nulis ki kudu ngerteni sih. Nah, tak ora-ora ben kita kayak YouTuber keren nih kali. Nah, abang ya kan cetha. Bang wes. Oke, ini kudu dimangerteni. Ingkang kapindho yaiku teks eksposisi mung upaya kanggo nyebarake kawruh. Nah, jadi eksposisi itu berusaha untuk memperluas kawruh itu apa ya? Cakrawala pengetahuan. Wah, ngono kuwi ya ta. Nah, terus utawa asane wong kang maca mau sajroning bab tanpa ana panem pribadi apa maneh tujuan ajak-ajak, berarti eksposisi itu jauh dari panemu ke pendapat pribadi. Nah, jadi nggak boleh nek pendapat pribadi ora eksposisi mlebune ning argumentasi. Wes, deal paham? Kecoret sik. Nah, karena betul isi kang ditulis kudu ada dasar data atau kawruh kang bener aja nganti main informasi luput ora bener. Nah, hoax ya ta. Lagi musim corona, saiki do hoax-hoaxan to. Hati-hati nek arep nge-share iki kira-kira wah beritanya tenanan apa ora iki. Nek kita ora tenan ya aja nge-share sih alon-alon ya. Apa meneh saiki hoax wis ana undang-undange. Sapa sing nyebar berita hoax didenda. Watara pira-pira ngono aku ya lali ora tau urung tau maca ya ta. Saiki ingkang sekawan wacan karantam kanthi rutut kawruh dijenengi kanthi cetha supaya gampang dimangerteni. Ya, itu tadi kang kudu digatekake ketika kita mau menulis eksposisi. Nek menulis eksposisi iki 4 tadi harus diperhatikan. Oke, next ya guys. Next, oke. Nah, saiki carane nulis teks eksposisi. Yang sebenarnya aku nentokake tema. Tadi saat terus nulis iki mikir meh gawe tema apa sih? Kesehatan, pendidikan, keagamaan, sosial atau budaya. Nah, pilih. Terus nomor 2 nentokake tujuan. Ancas itu tujuan. Dadi nek menulis paragraf eksposisi iki yo tujuanmu ki apa sih? Ditentukan sih dari awal ya. Jangan tanpa tujuan, hidup itu tanpa tujuan tuh ya gimana dong gitu. Kowe sok ya kudu ndek tujuan. Aku sok kudu kuliah ning UGM, UI. Enggak apa-apa cita-cita mah bebas kan ngono ya. Terus nomor 3 aku ngumpulake data informasi ngenani tema kang arep ditulis. Jadi mengumpulkan bahan. Kita bisa studi lapangan atau studi pustaka. Nulis karya tulis nggak ingin sing ning Bali kali. Ning Jogja ya ta. Berarti nek pustaka kuwi golek buku-buku referensine, nek studi lapangan kuwi berarti lumantar terjun langsung ning lapangan. Ora ning lapangan bal-balan, tapi ning lapangan di lokasi-lokasi tempat penelitian yang ada datanya di situ ya, guys. Wes, saiki next. Nah, nomor 4 gawe cengkorongan. Apa to Pak cengkorongan kuwi? Sing dhuwur ya guys, sing dhuwur. Gawe cengkorongan kuwi tegese berarti membuat kerangka. Lah iku sing nek tulisane nuk kerangka. Lagi maca. Nomor 5 yaiku ngrembakake cengkorongan dadi paragraf eksposisi. Ngrembaka itu apa ya? Berkembang, jadi mengembangkan kerangka itu menjadi sebuah paragraf eksposisi. Nah, lagi sing nomor 6 iki sing paling penting. Ing sajroning wacan bisa katambahan gambar, tabel atau grafik kang bisa kanggo gegambaran. Ilustrasi kanthi cetha lan kanthi cetha bab katerangan kang diandharake. Dadi eksposisi itu boleh memakai atau iso nganggo bangsa tabel, grafik itu untuk meyakinkan bahwa ini itu informasinya itu ada datanya, nggak asal-asalan, bukan sebuah argumentasi gitu loh. Paham? Oke. Nah, lah saiki sing
Ngisore kuwi sing B seni pagelaran Jawa. Iki tuladhane teks eksposisi. Ya, tak waca singkat wae ya. Ing tanah Jawa iki ana maneka seni pagelaran utawa seni pertunjukan kang bisa kanggo tontonan. Nanging uga ngemot babagan tuntunan. Iku nuduhake menawa wong Jawa iku kalebu kreatif. Seni pagelaran Jawa ana kang diarani ketoprak, ludruk, wayang kulit, wayang wong lan liya-liyane. Sing penting ora wayang-wayangmu, bayang-bayangmu. Wis. Ing bab iki bakal dirembuk luwih dhisik ngenani pagelaran wayang. Wayang kuwi ora mung tontonan nanging uga tuntunan. Nah, dadi wayang kuwi ora gur tontonan tapi ning jerone akeh tuntunan. Dari mulai sifat-sifate wayang, terus karakter wayang satu dan lainnya itu beda-beda itu. Misalnya apa ya, untuk Dewa misalnya terkenal dengan apa kesabarannya itu. Terus misalnya Arjuna itu hobinya berpuasa, jadi apa ya, seneng poso. Nek wong Jawa iki yo apa ya, seneng laku, prihatin. Nah, oh lagi titik banget ya. So nek wis bab wayang tenanan tak ngajari. Wis. Saiki tekan timo. Lire atau tegese wayang kuwi sawijining pagelaran sing ditonton bisa menyenangkan hati. Nanging uga bisa piwulang mungguh ing urip ing sateng bebrayan. Wayang iku ora mung duweni nilai estetis, tidak hanya cuma nilai keindahan, tapi apa kuwi uga duwe seni adiluhung. Ora mung indah lan edi, nanging uga duweni bobot religius lan filosofis. Ya kuwi mau sing diterangi. Seni sing adiluhung ku bisa nambah sesurupan, gugah kasadaran lan bisa aweh pepadang. Jadi zaman dhisik iki mbak dhewe apa ya, tontonane wayang. Nek dhisik iki nonton apa? Nek sing cewek drama Korea, terus sing cowok-cowok main game online nganti subuh gitu. Wah, sih itu bukan budaya kita. Tadi nek wong Jawa kok kaken dolanan ora Jawa, berarti ibaratnya kaya pitik sing jegok. Gitu. Ayam yang menggonggong lucu, didelok kan fales itu. Ayam ya berkokok lah kan gitu. Di situ tak terangin yang kelas itu. Rasa dibaleni. Wis. Saiki lanjut wae. Malah balik meneh kleru to. James. Lah, jadi intinya eksposisi mau ora gur minangka urutane tok ya, ora minangka paragraf sing menceritakan kejadian yang berurutan, enggak hanya seperti itu, tutorial atau metode, enggak hanya seperti itu, tetapi juga bisa berupa definisi, berupa ada data-data empirik yang disajikan, ngono kuwi, tegese ngono kuwi. Misalnya nek nulis eksposisi wayang ya, misalnya sejarah wayang kuwi kepiye, misalnya zaman biyen misalnya tinggo nyebarke agama misalnya. Terus zaman saiki wis beralih kepada fungsi hiburan semata misalnya seperti itu. Terus diterangke misalnya wayang kuwi apa jenenge alat-alate apa wae, iso pirantine apa wae, misalnya kotak tempat sing nggo nyimpen wayang eta. Terus apa jenenge belincong kuwi itu belincong kuwi dadi belincong kuwi lampu sing dienggo pepadang sing pas ning tengah-tengah wayang kalau nek pernah nonton. Kelingan ta. Wih. Terus misale dadek menge apa itu piranti nih wayang. Nah, ngono kuwi. Terus jenis-jenis wayang apa wae iso dibeberke dengan eksposisi, misalnya wayang golek, toko cepot, wayang beber kuwi wayang sing digulung apa kertas digulung ngono kuwi tapi sak durung wis digambari. Dadi carane apa jenenge nyeritake dibuka sithik-sithik terus ditutup sithik-sithik ngono kuwi wayang beber. Nah, nek urung tau ngerti sok nek wis bebas virus ning Radio Pustaka ya, ning Solo. Wis ngono kuwi. Itu jadi dari segi sisi dibeberkan, dijelaskan. Eksposisi itu bisa berupa seperti itu. Di sisi lain juga bisa berupa tutorial atau cara pemaparan sebuah langkah-langkah, itu juga bisa. Oke ya. Selanjutnya kalian bisa belajar sendiri dari berbagai macam referensi tentang paragraf eksposisi
Mungkin yang saya terangkan ini ada bedanya ya dengan teori yang lain, karena memang teori siji lan sijine kuwi beda-beda. Dadi enek sing setuju eksposisi kuwi ngene, enek sing setuju ngene, ndak apa-apa itu alasan gumun. Itu anggap bae sisik rambutku jegerak. Anggap bae khasanah perbendaraan ilmu ngono ya. Wis, siji kas ana tugas sing kudu dikerjake. Sik tak bukake fotone mondi ya. Tugas sing sepisan sadurunge gawe pareker eksposisi, aku kepengin kowe kabeh untuk pengen ngerti panemumu kowe kabeh kuwi ngenani budaya Jawa. Dadi kuwi nomor 5 kuwi ya, nomor 5. Piye panemumu? Bagaimana panemumu? Nih, nomor 5 ya. Piye panemumu menawa ana tetembungan budaya Jawa saiki wis kasilep dening era globalisasi. Paham ora? Bagaimana pendapatmu mengenai budaya Jawa yang sekarang juga ada yang mengatakan bahwasanya tak kodak isi sudah kasilep era globalisasi modernisasi, khususnya meligini budaya barat atau kulon kan barat ya. Tadi aku pengen kowe kabeh gawe statement tapi nek iso ya didukung karo data-data empiris yang logis. Jadi berpendapat tapi argumen itu juga mengandung sebuah eksposisi gitu loh. Jadi ada dasarnya. Lah kuwi gawene piye, Pak? Direkam manggo HP ini dhewe, dikirimke ning Pak Guru tapi lewate saka ketua kelas. Terus mengko dikoordinir ketua kelas karo pengurus kelas, dadekke sak folder kaya biasane. Terus digawe zip atau digawe rar, dikirim ning pengurus kelas, ngirim ning email Pak Guru. Ngono ya. Dadi rasa dodo, tapi kuwi kudu ditulis tangan, kuwi engko sok dikumpulke. Tapi kuwi engko sing dikirimke saiki cukup mbok waca, mbok rekam bae suarane, mbok rekam. Terus aja suwe, maksimal 1 menit apa 2 menit maksimal ya. 1 menit ora apa-apa. Sing penting isine piye. Jadi misale ngene, misale contone tuladane. Miturutku budaya Jawa saiki iki wis kasil tenan dening era globalisasi, mergane ngene. Buktine ngene, faktane piye. Nah, terus sing apik ya kasih solusi. Kudune piye ya. Ngono ya. Wis, oke. Baik, mekaten ingkang kula aturaken ing pawiyatan sekolah ya, sekolah online daring ing pepanggihan dinten punika. Mangke dipun lajengaken malih, bersambung malih, tak kontak para ketua ya, ngono ya. Wis, muga-muga manfaat. Aja lali ning omah wae, stay at home. Kita ngono bahasa Inggris ya. Pokoknya ning omah wae ora usah ning ndi-ndi kecuali penting banget lagi oleh metu. Tapi ning omah ya cukup ning omah tok, karo ndonga, karo melakukan pekerjaan sing manfaat, misalnya apa? Nyapu, ngewake bapak ibu mbah-mbah, ngepel, apa jenis syah itu. Setetek bengek ya ndandani kipas angin sing rusak, Pak. Ndandani ati sing ambyar. Lah ya. Pokoke kabeh sing apik-apik sing manfaat ya. Muga-muga virus corona enggal uncat saka negeri Indonesia ya ta. Amin ya rabbal alamin. Wis makaten atur kula mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.